Ibu Seten, Bu. Ibuku Resi ya. Iya, Ibuku Resi. Oh, anaknya Usupe Muriati ononnya. Oh, bapane Wawan. Ya, singgar di kaulie siapa? Usup, dikit bocah Usup. Ya, sekaulane priben je Bu mau, Bu? Oh, kono. Jadi kian wis dirasa-rasa sukses, akhirnya ditanggap akan odong-odong Bu ya, jire kulane arak-arakan. Ya wis Bu ya. Ya. Perlu kesaksian maring Bapak Ibu sederek sedoyo sami ingkang kula hormati. Ya. Kula niki ingkang ngemban duta Wirana. Yen duta nama neng kengkenan Wirana pangucap. Ya niki kula jelasaken pangucape ning Ibu Kuresi nggih. Nggadai bebasa nalika waktu semanten ya niku semangsa Ibu ning Dede Yusuf nggih. Oh, mangkat ning Saudi. Iya, mangkat ning Saudi. Oh, saking emane lan sayange wong anak-anak kini wong kabeh bae ya. Priben bae berjuang kanggo nyenengaken anak ya, nyenengaken ning kula-kulane uga. Ya masa nyenengna bapane. Iya, ya kabeh ning Kang Aman. Iya. Nah, dongakaken ya. Mimi arep mangkat ning luar negeri, tepatnya ning Saudi. Lamun diparingi sukses ya, kerja ning luar negeri, mengko lamun senang Yusuf, oh kelakon dirosolokan atau disunati, pengen tak tanggapaken odong-odong. Odong-odong apa Jewa? Oh, odong-odongnya tepate Sariti. Iya, sing anak Kang Amade, sing wonge gambleng dewet. Iya, ya. Iya. Oh, berarti saniki sampun kesembadan nggih, Bu. Ya, berarti ibune Yusuf Sibu sinten? Siapa arane, Jewa? Ibu Muriate puniki sampun boten gadai utang ucap mali maring pangucape. Babar luar menawa. Oh, iya. Jere wong sak. Pribasane priwe, Jewa? Ya, pribasane mengkene jenangnya. Oh, romokna ki sedelat kula arep jelasaken ya. Oh, kesyukurane Ibu Muriati yaiku ya, oh, memuja maring Gusti Kang Maha Kuasa, memuji maring Gusti Kang Maha Suci, diwal kejabat Gusti Allah Subhanahu wa taala siji ya. Kelawan ngucap dua kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Kang artine sunyak seni yen bawa orang anak pangeran kang wajib den sembah iwal kejaba Gusti Allah Subhanahu wa taala len bawa lan uga isun nyakseni yen bawa Kanjeng Nabi Muhammad iku utusane Gusti Allah ya. Robbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Robbil fil bil wal walidayya amna. Durung pragat kang aulia. Pribasane Jawa langsung pribasane wae. Pribasane mengkene wae. Oh, alias manusia ora duwe utang dewa ora ngutangaken. Nggih, iya. Sekarang aja naga nagi ning dalan prapatan aja nagi-nagi ning klasa bantal. Oh ya, sekar kentar, sekar kentir. Yen kentar, wak. Yen kentar kegawang angin. Yen kentir. Kentir kegawang banyu. Ya. Ucap. Ucap. Babar luar babar ucap kaulan ini Ibu Kuresi. Don't let me go.
gawe dunia. Good.